Satya dari Putrajaya. Ajak acara yang pamungkas lewat pagelaran tim bar drama atraksi yang mana menyuguhkan sebuah serial cerita legenda rakyat dengan judul kalimatnya Panjangan Hulu. Legenda rakyat Jawa Barat yang sudah lama sekian terpendam, yang mana akan diungkap ditata kembali oleh sang aktor-aktor Putrajaya, di antaranya Ipa Pramoja sebagai Surya Negara, Oke Maprilia sebagai Menjangan Bulu, Jurus-Jurus Maut, Duyut, Buring, Guslep, Moncong, dengan sang gawang yang kocak, yang mana akan mengocok perut Anda, siapa lagi kalau bukan Bang Camut Omat Gomut. Yang luar biasa malah lempangan mamai aku.
Aduh aduh saking telata Banten. Kita kaya perhitungan dawe geger ning tanah caroban. Iki wis dadi kewajibane aku. Kalingan waktu jaman kang lewat, nalikane ibuku kukur dalam sebuah pembangunan Masjid Agung Cipta Rasa. Sing ditembangi mamai dan idewi, mamai isma dan minangka majikan tua. Camut kula kula kang kula camut enan keneng apa sih retekane kari camut nglati kumis kang copot ari wong jalanaken perjalanan niku kudu bebarengan camut. Iya baru kita kan. Sang yang buyut, sang yang doglong buring wis pada tegak. Ari sira tekane kari. La ilaha illallah, krungu beli sampeyanku. Priwen samut. Nglati kumis narowe ku klalen. Kumise kari. Ya ki dadak gawe iki. Mulate setiap laku lumampah. Setiap kita jalanan misi, iku selalu disiap-siapaken samut. Ayo ngora kelingan sik kang priben. Sira makanggo modal kae sing karena kelinganku. Ah, nomor 1. Sewise kita bebarengan laku lumampah jamut. Bareng dene sira-sira kabeh laku anak putu sangyang. Ngincang itu mindake aku menjangan ulung. Nuju maring padukuan Cirebon. Karena apa jamut? Karena apa, Kang? Ing saat saiki aku lagi duweni tujuan. Tujuane? Tujuane mengkene jamut. Pripun-pripun? Nalikane aku meguru digembleng dikediakan maring ramak guru panembahan pocong momon sewisi aku beranjak dewasa sehingga angsal penjelasan saking ramak guru yen bae aku dilahirakan orang umum jamut bisa nero umum jare mah jare ramak guru ki. Ya pribet kita aku lahirannya aku ngejero kubur jamut ini wis ayo sampein buat di rombongan yang memedi rokok na dingin memedi-memedi ya pribosan ikut jarning jeruk kubur nalikannya mengkainin waktu Cirebon bangun Masjid Agung ini ningkono ibuku sih jadi korban ibu belum ganung bisanya jadi korban kan oh ya lebak woy orang arti kita orang masuk akal samut sampein orang arti ya omo kita sih orang berro nah mulanya kita bareng-bareng orang arti samut ya iyo kira gelis dadi beli dadi apa dadi enak. Mung aku diselamatkan ramah guru samut. Oh, diselamatkan sampean tuh. Sehingga aku beranjak dewasa. Digembleng lawan aji-aji kanuragan, aji kadijayan. Oh, tuh beres. Mulane saja kita garap gawe perhitungan samut. Perhitungan pripen? Garap menuntut pembalasan dendam. Oh, dendam kusumat. Dendam kusumat konon. Iya, kaya konon tuh protes bae wong iki. Kita sengaja garap gawe huru hara tatar caroban samut. Maring wong-wong santri khususnya aja kan ya bonggane sapa kawitan gawe lantaran samut bahaya wong santri pengen diserang ya bonggan bonggan kita mati sampean ya gampang lu rumani bareng wong mati ku angel durung namaning kok bisa samut ya ora bisa mulane durung dirasani ngati lamun dendamku durung terlaksana lamun ora salah ki wis tekan perbatasan Caroban samut perbatasan dicekini Caroban. Iya dong. Perasa coba. Di. Bu alas, ning seteng alas. Endi alas endi? Pakai wiwitane bu alas. Aduh, sobut bae. Sopo ora nyebut ora li duit? Ai kono. Iya. Ku tunggake pati ndrongol ditebangi alas e. La ilaha illallah, tunggak urip. Wis, aja geger. Wah, coba sawangan jamut. Endi kan? Rempek-rempek wae dia balak. Ayo kiye ki wong santri. Wah, iki payulawang. Pinggir-pinggir. Para santri-santri saking Caroban. Ayo iring tumindak ingsun. Tumiba. Ning perbatasan Cirebon. Ayo. Oh, suarane glendeng aja, jamut. Thank you.
kamu? Nun kang. Mene. Kenapa kang? Kenapa? Oke. Pripe. Wes paham dulu rombongan gini. Oh, ayo paham maning. Weruh. Ibu weruh ngol dilane je. Rombongan apa cang ayo? Rombongan singa Depok. Hei, bocah. Si. Lamun kamu dulu memahami. Pripe. Iyan sing diarani Pinangeran. Aiyy, sing diarani Pinangeran ki kaya kenen. Kaya kenen lho. Pada bae karo kita ya. Arif Pinangeran iku pripun, Kang? Wong santri. Oh, wong santri. Arif wong santri iku. Wong santri iku. Wong sholat. Wong sholat. Sholat ngaji. Sholat ngaji. Sholat sembahyang. Sholat sembahyang. Sholat ibadah. Sholat ibadah. Sholat jariah. Sholat jariah. Sholat. Sholat luru rangda. Imam saya sholat luru rangda sama. Ya maksudnya mah kita. Sing rasa menyengir. Ya ora ora rasa maneh cekan wae biasa. Bocah kaya nyengir. Ya ora biasa ke batek kuwi terus biasa nek kang tukang Malaysia planet ke digarap. Santri digarap kuat berarti rombongan iki. Santri jeung anggone merah. Merah. Biasa mejeng kan santri ganjen. Ya iya. Lapun wadung meteng dingin kuno. Ari Pinangeran iku. Pinangeran iku. Wong getol. Wong getol. Getol wiridane. Getol wiridane. Getol gawe kebagusane. Getol gawe kebagusane. Getol. Getol maini. Wis. Masa iya satu tukang maini kan dia? Kang. Ah. Lagi bengi kuar rombongan kian kita kok. Apa ada kue ini? Main. Main? Iya. Harus santri gini? Iya. Iya. Ayo, orang aku tak kepres. Oh, kau ke bandar ya, masih kau nyengir. Alah. Eh, samut. Kayak malah ke dudung main. Apa sih? Wong melekan. Ya melekan, gak ada ngetok orang duit kepada baik melekan. Hari melekan mau apa-apa, tambah sepi daripada hajatan sepi orang. Kok konon? Orang apa-apa, umum, merakyat. Ya wis, yang kok lanjut. Mana, samut. Aku kang bakal menginterogasi. Iya mongko mongko. Camutnya mundur menggori. Ya wis wis mundur ki. Woi. Para santri. Ya, jauh timbal. Si parek ngomongnya si parek. Nah. Siapa sih? Yang saliramu durung anggur sejati sih. Yang sin kang diarni Ipa. Oh, lalet. Surya negara. Ari ngomong Ipa, banyak osing elan. Sakate gak apa ate penterap ka kita arane sapa konon. Kira lu kawe metu bocah elingan. Bocah iye ki. Wis karuan arane urang elingan kene ditodok nek ipa. Ai bener pilih si arane. Bakak kaya kene ki jamut arane kedrobak kabeh jamut. Ai bakak kaya kene kedrobak kabeh. Robak dong. Cang sapa rene? Iye biasane arane Sorim. Sorim. Arane Andre. Waduh, Andre. Iye arane Buring arane. Buring. Joni. Kosan tetap robak kabeh. Robak kabeh ya. Iye sing diarani sapa kan mbok? Oh, sampeyan biar kan mulane gak ipa. Oh, iya. Baik sik jen kan mbok. Iki kok sing nyewot. Ya biasa bae aja otot. Iki. Tunggu rahasia. Surya Negara. Ya, ora pindah gawe. Terbang ke dekabran peribasane. Nalikane aku angsal penjelasan saking Rama Guru. Yen ibuku gugur dalam pembangunan Masjid Cipta Rasa. Surya Negara melu terlibat. Nyacane sira melu atas gugure ning ibuku belung gale. Kabran aku ya. Menjangan hulu. Iya. Kegeran derning teruban. Yen wong sembayang ning Masjid Agung Cipta Rasa. Or metu sing masjid or selamat. Apa iki? Sira. Iya. Ora den pukuri, ora te den aling-aling anane huru haran cletak ceroban. Ake wong santri, ake wong nganggo kutung pada dipentung, ake wong nganggo kupluk ditlapuk bal aku pelakune menjangan hulu. Sengaja karep gawe pembalasan sira. Karena dendam. Iya. Yen ibu mati ning Cirebon. Iya. Apa saliramu huru? Saksi yang bawa ibu saliramu mati ning Cirebon. Jare penjelasan Rama Guruku. Jare Rama Guru. Iya, beli buyut. Ariung jare iku durung tentu. Durung tentu kenyataane. Terkecuali saliramu huru ning adepane matane yen tulung gawe ibumu mati ning Cirebon.
sote jare sira, bakal jare aku yang merasa kehilangan, apalagi hilangnya sebuah nyawa. Jelas aku mempercayai apa maning mari rama guruku. Digugulan ditiru. Aku percaya maning rama guruku. Oh, berarti percaya. Iya. Terus lanjutnya setelah ngomong, ini ngomong serbun masih diarep apa? Garep anak-anak perhitungan. Oh. Pertumpahan darah orang bakal den ilang akan. Sengaja ker aduk kesaktian arus sira-sira kabeh wong saroban. Yen tumindak tukang semono margaleno. Margaleno. Marga ning dalan. Leno. Leno peperangan. Berarti dalan peperangan yen lang seleran butuh jeneng kok. Iku kang dadi tujuane aku. Mulane kabeh anak putu sangyang den kerahaken aku. Eh, anak putu sangyang. Ora kono siap, siap, siap. Sawangan pinangeran kang jumlahe telu dicandak den rikus den prayogan. Ayo. Wong sate. Yeah.
hulu, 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 sakwana ka hulu. Anggur bae bocah kek, anggur bae kek bocah kek. Iya anggur bae pripet. Bakal lagi enak-enak perangan kok. Gawe ribut bae kek bocah kek. Aduh cok. Camut, camut, camut. Iya apa sih? Lagi perangan camut. Siapa sih lagi perangan nih?
Lah sapa i? Sapa si bocah? Aduh, orang dilengahkan sakit dia. Aku dikit brutun yang mesti. Aduh, lah malu tak malu. Mikir. Wis. Jar ngecat marah tuh. Ai. Sekian reang wis ngerti. Bisane camut nembaki bate lagi perangan. Aduh, dasare camut keserian numpak manuk barang apa ya. Allah, sinen jero sapa. Waduh, camut lah keserian. Ora baik kok. Aduh, deleng reang dipunggul-punggul sire. Manuke doyok-doyok kaya kanan dipunggul kita menjungkel. Weh, kenapa apa kita lagi perang-perangan ditembaki manuk. Ayo sengit, Bi. Sengit. Iya. Ya kue korannya kesirian, dua sengit goblok. Bu temen gak kak? Enak numpak malu padu celangun-celang. Alah, bu temen gak mulis. Ya apa ya? Aduh, enak pak, enak ya, pak. Enak. Enak lu sirak opa. Enak ya? Ya usi, suki-suki megentenan kita sirak. Ya iya, kayak kalau gak orang kesirian itu yang ngomongnya pak. Saatnya kita di seri kan. Orang baik. Lumayan. Manjar dulu. Iya. Saliki isim tala, aneh moko bakal tekan A dan B itu. Selir bal kabur maling pulung. Lajalah. Surya Negara tinggal gelagang colong payu. Eh, Surya Negara tegedak maring aku seraya. Wes. Wei, anak putus sayang. Anak putus sayang. Ayo, kumpul lo. Kumpul, kumpul ya. Kumpul, kumpul. Kumpul. Panus tinggal gelagang tol colong Melayu. Iya. Ya wis sing Melayu mau turun Melayu. Iya. Lamun dutak-dutak rasa kangelan. Yang elan dewek daripada mengkonon. Mengkonon. Mendingan kita hiburan sama. Iya toh. Jejogetan. Jejogetan. Bari mesulapan. Bari mesulapan. Sang yang buyut teh manek. Sang yang buyut teh manek. Hibur masyarakat kene. Hibur masyarakat. Main mesulapan. Ayo. Sulapan yo biasa. Apa sih nang? Mangan tugu. Jawatir samut. Ayo. Lagu langsung sulapan langsung. Ayo, lagunya apa, Mut? Biasa. Ayo, saya biasa, ana lagu biasa ku, ayo. Ayo, priut. Ngajak hibur, ya. Hibur masyarakat kene. Ayo, lurus saweran samot ya. Lurus saweran masyarakat kene. Ayo. Karo sang yang buring. Ayo, wong kene maloman-loman. Koral-koral, aja watir. Ayo, lurus saweran saya urung ewu. Lumayan gak usah ngebalik. Ayo. Wow, mari tuan rumah. Mau kamu tinggal awang. Tuh nasi pula iki ngomongin tangga mamai kembar mamai kembar kulaku masih duwe wong tua. Ayo masih sebesar kanggo mamai kembar. Oh sing mari kanggo mamanya denda dendi sing de apa kantarana mari kanggo bos Taiwan mamai kembar maning yo matur kesuwun. Ibu, ayo, awas cek. Wah, pakai angin. Hari kanggo mimi hajine.
kayaknya ku awan jadi bayangan mamai kembar. Mamai kembar jadi impian. Senangnya mamai kembar. Mamai kembar lamun ana ning kene. Aya masih biasa kanggo mamai kembar. Mama denda dendi mangari pai dalan bari kanggo bos Taiwan. Kanggo mimi hajak ning saya. Yep bus. Mamai kembar kosok yen bengi mamai kembar dadi wayang temen senenge mamai kembar mamai kembar lamun anani masih kanggo mamai kembar aja sepisan bae mangga di padalan mani bae kanggo mama denda dendi sing duwe prapatan larangan mamae denda dendi mamae kembar atur nuwun mamanya denda dendi atur nuwun mamae denda dendi sing duwe kawasan prapatan mamanya kembar sayang.